nusun miwitian dalang wayang jono gambar Bambang Paisang jono kodak kayu ukuran sejati tutup dur pokwang kosong dasar ni seribu berdiri yana yang sundang bawa seso kender kularas tanukan gambar tanggelet teki banyu biru barang gunung minum kawin dari samia sarun minum kok menanta sing bumi kumpul pandut tutingan pe gomaras karing limun kenong tanutupan kodo beking penjeri diganti sawiji abdi linuwi dosa 10 purwa kangge wiwitani wong kondo usana wae sing crita pedalangan sedalu mangke sapa mider sasra raja bawana sapa arane pitu mider mudeng sasra sewu bawana arane jaga mider si jagat krat pramudita gambar sewu negara kata negara ning boten kadya negara Kacau yoyo negara Liman Benawi negara Ngastino yo negara Kacau yoyo negara Ngastino ketinggal panjang punjung pasir wukir kemari Pakarto Merintoto Raharjo
panjang minopo dawa kuncapane negara Ngastina punjuk luhur kantri bawane negara Ngastina pasir to minangka samudra lolo tulus kang sarwa tinandur cinawi mura kang sarwa tinumbas ning to kena kangge ugeme tata sarane negara Ngastina kangge ekoloko gelar cirito negara sampun ngawontenaken proyek Bimas pertanian ketambang mering tambang Hernowo pengarah ing Siti Melayu embo sing ciu dijembarno pramilo wetan kidul pembangunan ingkang bengkung dikinceno sing gereng arampung dipun rampungaken tata gelar negara Ngastina ketingal saka mandra negara ketingal raharja tegesi raharja sang raharjani negara Ngastina apa tegesi gemah gemah kang lumaku ya dagang layar siang ratri tan pedet labeti tan ono sang sayani bedalan ripa untuk katau jalma moco kang angsung kebora jenje abimpit abenjuki tepung taritis papan biar ketinggal rumpok awito saking raharjani negara Ngastina embong kang ciut samyodi jembarno pamriyi kebake Kurawa sami selapan cacahe anggene lumaksana tentra ora nganti dadekake cacate negara senajan to ingon-ingon rupiyo bebek ayam kebo sapi kidang menjangan turangga luwak garangan terwilun lantos sak panunggalanipun injing digelar golong gumolong ngolati memongso dipun gelar ono sak tengahe catur margawono catur papat margo dalan wono alas digelar ono sak tengahe alas bebek ayam ketinggal ora ono kang kinandangan kebo sapi datan wonten ingkang cinandangan sonten wanyi jam gangsal saking raja kaya wangsul mlebet dateng kandhangipun piyambak-piyambak wangsul dateng kandhangipun piyambak-piyambak kajar itu negara Ngastina ketinggal jero tanjepi yang tergede opuri ya padang jagati dhuwur kuncaran apa to tandani kata negara Ngastina monco kang padha tunduk telu tanpa digebuk amung kayung yun paling kautama samya nempel kamukten nunut kawi bawah kebasan to negara Ngastina kang jelek manglo kang tebih ketinggal nanti yang sabento antara mangsa padha angsung gul bekti rupa blondong pengarengar peni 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 rojo peni guru bakal guru dadi sawanitra kangsung putri minangka tandha si katresnan snigek murweng kawi negara dicatur sewengi rampungo mboten sinten to engkang sampun rawuh paduka lenggah wonten minggilipun kursi gading lenek kasur babut perang Medoro perang Wedan kejuluk Prabu Dasanama arani dasa iku 10 nama dijuluk dijuluk Prabu Suyudana ya Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana ya Prabu Gundari ya Gundari Sakti ya Gundari Suto ya Prabu Suyudana kalau kau kacerita orang ratu sugi derbolo sugi donyo sugi bodo bodo bandu mas picis rojo beni kebak donyo wong Ngastina kalau kau ratu kang ganteng orang cacati dasari putrane Prabu Destoroko dasari putrane Dewi Gundari gandengi Prabu Suyudana kaya ora ana wong iso ngungguli saking gandengi Ratu Sogi saking Sogi abyar murup guwaya tejani nyemomrok
kaya masinangling wujudi Prabu Duryudana apit-apit para bomban ipun apit-apit para bomban nangkudu senajan to engkang sampun sila tumpang pinarak wonten ngandhapipun Prabu Duryudana patih Suman ya patih Sembuni ya patih Haryo Sangkuni patih Waroko Negara ya patih Waroko Raja perintah Prabu Duryudana mboten wonten ingkang dipercaya mung amung patih Guntar patih patih Haryo Suman ya patih Waroko Negara Ngestina dasar patih Sembuni patuh dasare patih Sembuni ya ajrih dateng Prabu Duryudana sawane riyana pati sumpah yang dereng nampa timbalane Prabu Duryudana mboten badhe matur dalaran piyambakipun pati kebawah kemerintah dasare pati ku kebawah ratu Prawira piyambakipun ngranto benjang menapa nampa timbalan mendel mendele pati Sembuni mboten kantun rawi pendito saking pertapan suko ponco suko limo suko pertapan tegal wingi wujude reksi kumboyono reksi danyang durno ya reksi durno ya danyang durno pendito ingkang wingit pendito ingkang bangkit pendito kang kaluku kondang swara putrane Prabu Suyudana mboten wonten ingkang wantun sowan wonten negara Ngestina dalaran aji kumpulan saking para sesepuh-sesepuh wonten ing Persepan Agung Dewi Lismorawati inggih mboten wantun ningali kumpulaning para sesepuh-sesepuh Raden Lismono Mandra Kumara ya mung amung mendel ningali dhateng kabar werta-wertane para sesepuh-sesepuh bakas menapa mboten ngertos putrane Prabu Duryudana mung amung ketingal menda senajan to Kumbayana Danyang Durna rawuh boten dipun derekaken dhateng cantrik dipun derekaken dhateng siswa boten rawuh piyambakan piyambak penjalaran nopo undangan dinten sumanggara sumus Senin anggara Selasa dinten Senin malam Selasa wanci kumpulan ana ing Bali Agung Negara Ngestina takas menapa boten ngertos piyambakipun Prabu Duryudana mung amung ningali dhateng sawanipun sedherek werda dulur sepuh sapa to ratu saka negara Ngawangga Dijuangkarna ya Raden Basusena ya Basusakti ya Basukarna ya Suryaputra ya Suryatmaja Raden Karna Suryatmaja anggenipun pinarak nampi undangan kumpulan ana ing Pasewakan Agung Bagas menapa boten ngertos nanging piyambakipun menda sawane Kurawadya Bala Kurawa citraksa citraksi Kartawarna Bambang Pasyatama Dursasana Durmuka Durjaya Jaya Jirata boten derek kumpulan ana ing Pasewakan Agung sedaya ngratos wonten jawine alun-alun para Kurawa ngratos wonten satengahe alun-alun boten derek kumpulan awit wonten ingkang badhe dipun bakas bab lampahe benjang yen perang Bratayuda nyuwun kamenangan apa to bisa ketrimo apa ta bisa kelakon Bratayuda njaluk menang
karo wong Pandhawa gagasane wong Astina. Prabu Duryudana piyambakipun mendel mendelipun bab apa miturut kabar cerita werta-wertani mbok bakul kang sinambi Bagdawara ngalor kidul miturut kabar werta-wertani mbok bakul kang sinambi Dajawara kabar ingkang diterima kabar ingkang dipun tampa Dewa Suralaya sapa kang bisa nerima wujude polong lumbung Selayur besok nampa kamenangan perang Bratayuda sapa kang sinungan Wayu besok nampa peperangan kekuatan ora bisa makan daman ana wilayah diwai apa ana dhuwur apa nang ngisor apa gaman mongko gaman tapak ingkang tapak gawe gaman sak Suralaya ora mempan saka kekuatane Wahyu Lumbung Selayur pramila Prabu Duryudana krungu kabar werta-wertane mbok bakul apa ya apa ora Wahyu wis mudhun ana Mercapada nanging kabar ingkang diterima mudhune bolong ana ing negara Plangkawati. Negara Plangkawati dadekno subur makmur. Negara Plangkawati dadekno gemari palojinawi. Ora sandang ora pangan abyar urup boyo tejane wong negara Plangkawati. Saestunipun Dewa Suralaya sampun ngandhapaken bolong sampun nandhap wonten ing negara Plangkawati. Cemlorote donya bondo, cemlorote Wahyu sampun manjing wonten ing Plangkawati. Pramila kabar iki apa ya bener? Kabar iki apa ya salah? Gagasane Prabu Suyudana mengkono apa iya apa ora jajal tak kumpulne Paman Sembuni lan Rama Kumbayana lan Kakang Mas Nerpati Kawuh Gusti Swakarna adi-adi kurang kabeh tak utus ana njaba ora oleh mlebu ana Bali Agung. Thank you.
Kacarios pambukane carito mewah laraning laraning prajonggo Yono Kahendro Sining Driyo Kahendro Sining Driyo Inaryo Marim Nanga Yuwo Bobak Yo Naring poro Pamiyarso sadaya Naring poro Pamiyarso sadaya